Awas. Nyadong dawuh Paman. Bos.
dumawur mangawur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula war pangri ing turangga hesti miyumang dwaja kang kakiter ora kata ingkang dwaja lalayu habit wit latalah Paman Sengkuni paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi nitih bendi kula pun Dursasana nyungsung warti Paman Sengkuna ingkang sampun medal ing jaba nitih kreta Dursasana nyungsung wartaman Paman Sengkunar ingkang medal ing latar nitih Dokar Dursasana nyungsung kabar Paman kula satriya tirta tinalang pun karta marma cumadung dawuh paman. La Pak Lik Sengkuni Pak Lik. Kula kang putra Dulma Gati nyukso kabar Lik. Kados pundi kabaripun pasewakan ingkang mapan wonten pendhapi negari Ngastina Lik. Ratu Sindhu Jayadrata cumadung dawuh, kula Surtayu cumadung dawuh, kula Swatama cumadung dawuh paman. Ya kabeh para Kurawa rungokno gatekno Kang Sarta nglakonana. Dina iki wasing pirembugan kang mapan ana ing negara Ngastina. Negara Ngastina kerawuhan Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Prabu Baladewa pranyata diundang kelawan sinuwun Duryudana. Sakwise Prabu Baladewa kepareng rawuh ana pendhapa negara Ngastina, Prabu Baladewa disuwunke pirsa, anak Anggir Duryudana nyuwun pirsa babakan pangimpen marang kadangmu Mandura ya kuwi Prabu Baladewa. Koko Prabu Duryudana ngimpi napa man? Kakangmu anak Anggir Jaka Pitana ngimpi mbok menawa negara Ngastina ketrajang banjir bandhang. Miturut gagasane rakamu Mandura Prabu Baladewa, pangimpen kok negara Ngastina ketrajang banjir bandhang, tegese para Kurawa inen mulat sarira angrasa wani metani kabeh-kabeh keluputane. Merga yen ora ngrumangsani kabeh dosa kang sarta kesalahane, Ngastina iki mengko bakale bisa bedah. Mekaten man, iya Dursasana. Nggih, pancen bener. Wis kondang kaunang-unang kajwara saindenging jagat raya. Lamun para Kurawa niki dadi kedunging kanistan, gudange angkara murka. Dursasana pancen mangkono. Nanging iki mau rerembukan durung rampung ana babak anglayani jujul anusuli. Ya kuwi tekane Pendhita Kendali Sada ya Pendhita Kundalini sing jenenge Anoman. Lah Anoman ngaku yen dinuta utawa diutus merga Anoman mau ana pendhapa Ngastina ngaku kalamun jenenge Resi Mayangkara pujangga agung negara Loji Tengara. Loh, Loji Tengara niku nak taksih ke bawah negari Ngastina, pancen kaya mengkono. Terus Anoman perlune napa man? Anoman diutus karo ratu sesembahane sing jejuluk Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Genah ratu anyaran. Kula dereng ngerti kondange, kula durung ngerti potongane man. Lah ya aku ya lagi krungu iki kok, Dak. Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Resi Mayangkara mau kandha yen bakal nyilih keprabon negara Ngastina awit saka perintahe Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Nyilih kok nyilih dampar kencana, nyilih kok nyilih dampar keprabon. Niku maknane batin jongkeng palenggane Koko Prabu Duryudana. Pancen bener iki mau nata mandra Prabu Baladewa ngemprang-ngemprang nesu
Anoman dijak wawan pangandikan ana ing jaba. Mula aku nganti kowe anakku Sata Kurawa kabeh. Aja negake karo sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa. Yen iki mengko ana bobol Barat ing kelakon, Kurawa kudu melu tumandang, Kurawa kudu melu jumangkah kang sarta kemerembyah. Nggih, ngestaken dawuh. Aja nganti negara jajahane Ngastina kang aran Loji Tengara iki mau bisa mbedah negara Ngastina. Apa meneh sinuwun Ngastina iki jubriya karo Anoman mbok menawa Anoman ki nak wonge Pandhawa. Iki mengko Prabu Tongtongso dilalah sapa sing ngerti iki ratu sulapane Pandhawa supaya ngogreh kawibawane anak angger Duryudana. Mula pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabudalake muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh paman. Untapna para wadyabala kaya adat saben. Nabuh bendeberi minangka tandha budaling para wadyabala. Lho niki amit madal pasilan aja kaya bocah cilik swatama. Umrih kang bala lumares budaling
maju maju. Ayo maju. Oh, maju. Grobol kang umingal Adampo samya medali Leratatip wileting kata Banyuwangkong manguncang di binjang sang Mijil Lapinya ngetali wuwus Tresna swara wilaga kaya buta singa regil wit ladalah ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita jebul anggonku sowan mapan ana negara Ngastina tinemune jebul kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ketitik aku anggone bakal ngampil wujuding dampar kencana dampar keprabone sinuwuning Ngastina Prabu Duryudana sakliyane Prabu Baladewa Ratu ing negara Mandura sing ora narimakake perkara iki para Kurawa jebule ya ora narimakake anggonku bakal nyilih dampar keprabon ketitik kae ana barisan segelar sepapan gendera manjer abang gambar ndas Banaspati ora pangling kae wadya Balakura kang wis sikep gegamaning abrang ya Anoman ora bakal mundur ing geguntur Anoman ora bakal mendha ing bebaya
Eling-eling aku dikongkon lawan Sinuwun Prabu Tongtong Sot Bel Gedhuel Beh kon ngelingke angkara murkane para Kurawa. Waton Anoman dumunung ana bebener lan kautaman arep dikeroyok. Anoman ora bakal wedi karo sapa wae. Sikro polo kang kumingel lan tampo samyong kali. Kabeh welop engkota Janyang kongang sang iti Bencang sang aji mijil si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber kakiwasan Masmiber panonku pating kalebyur turung sanggon lumaku saka praja Ngastina kepapak ana manara kusika seta wanara kethek kusika werna seta putih kethek wernane putih ora pangling Pendhita Kendali Sada Anoman kuwi jenengku Resi Mayangkara pujangga saka kraton Loji Tengara arep malih dadi bulus poleng Surtayu ndak bakalan pangling yo dadi cecunduk ing laku wong-wong Kurawa ya sumedya lakumu arep nyekel kowe kowe ngabdi ning Loji Tengara dibayar pira nganti gelem dadi kesete Prabu Tongtong Sot Bel Gedhuel Beh ratu sing anyar katon
Anggepe apa bakal nyilih dampar ke Prabanegara Ngastina apa serep nyawane. Minggato yen isih kepengin nyawang soroting srengenge yen isih kepengin ngemut legining gula. Ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Bagus. Kowe apa wis serep nyawamu wani ngadepi para Kurawa sing semene kae. Surtayu. Ana apa? Surtayu menang musuh Anomani dalange sapa tanggapane pira nek tanggapan ning ndi? Aja pikiran. Kowe kira-kira nek wani karo Anoman kowe ngerti Prabu Dasamuka lakon berubuh ngalengka sing kondang kaonang-onang Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit ibarat tinata mendhat jinara menter pinaku benda binedil njundil kae sing mateni begawan Anoman nek trima cepete kaya kowe arep ngadepi Anoman wis kakean utangmu ning bank. Aja ngeden-ngedeni ngono lho. Kuwi ndak sida perang iki kok. Wani ora sumpah prajurit. Ora bakal mundur yen durung dadi pakan gagak batangi. Ayo maju kepara ngarsa leganing atimu. Kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek. Bagus. Bedhemu cilik dhuwur mundhek opat kapitone buntute wong taping kekejerok kaya manuk beranjangan yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu sumpang so tepiatan tameleng sati kamu takon dosanawan Ikat nyamber malang kowe Anoman. Oh. Os.
anggone Ah. mareti Oh, Awas! Hi! Oh! Mati ya. Hi! Hei, hei! Hat! Ah! Hei! Mati dening aku, maju kowe. Aswatama, Aswasuta utama. Aswa jaran suta anak utama apik kowe anake jaran sing apik. Warat. Hei. Hei, jebol. Wah, 1 2 3 ambruk. Hei. Oh, ah. Oh. Eh, oh. Hus. At. Oh, hey. Oh. Hop, hop. Hi. Kepruk bodoh, bocor dasmu. Ho, ah. Ho, ho. Hei, hei. Hei, hei, ah. Hop. Tip, tip. Hos, ah. Oh. Oh, pediang le. Ayo mereo weh. Aku suka itu. Hot, hot, berat. Hot, hot, back, hot, it, at. Oh, tumbak le.
yen palangit kepan aku satriya digdaya barang mati tak Satyaku jroning ati yen mati baliwang awit sun labuh bangsa handrah arum asma saksi sentra wira Ratu Sindu Jayadrata aranku. Resi Mayang Korona. Wes. Hop, lo. Oh. Het. Bi.
Sit ho he hat ha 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 hos he ha aku has he ha kaya sangga pirang ure nangkul kinempet-kempet duh sangaret naning bawono wah para Kurawa padha bubar maut kena tandang kridane kethek putih Hanuman lah dalah aku ora gumun man kowe ora gumun merga kowe mbiyen Senopati Swelagiri Dasa Muka ratu sing kondang sekti wae mati musuh kowe apa neh bocah-bocah Kurawa lah Dursasana kok maju iki aku tak sing maju werku darane Kurawa ki ya Dursasana iki aku iki nek Dursasana musuh Hanuman iki wis genah piye akeh kalahe ngono lah kok maju ngene man aku ben ketok kerja ngono lho ben ra ketok nonton wayang ning blangkonan piye upama dhewe etok perang ngono piye paman piye etok perang etok perang iki piye yo ketoke gelut ning gitokan wis to aku kalah ndak popo penting aja tenanan nek perang piye ha etok ben ketok aku kemringet ben ketok aku nyambut gawe ngono lho kowe mosok ndak ngesake karo aku ha aku wis juarian wis blangkonan mosok ndak entuk gawean yo tak turuti lho ya turuti nah ngono calaman sih perang etok-etokan emang perang etok-etokan aja ngantem tenan lu tangan mok ngepel ora iki ning etok-etokan ngepel ning ora nggo tenaga nah ngono lho perang iki wajibe perapatan sih iki jenenge perapatan man yo anakmu pira man anakku siji saruk sapa ya karo bojoku bojomu sing ndi to Sayem Praba kowe anak-anak siji sapa man Purwaganti weh lah dalah kelas pira saiki Purwaganti kelas 3 SMA ora ya wis enek lah iya ki perang iki cah ki piye to ki perang kok malah tekok-tekok SMA lho zaman wayang apa ya wis enek SMA lho. Rah yo wayang. Wah, ngene kuwi tuwek ijik kuat perang. Lah iya tuwek nak udel munggah, udel medhune ndak iso wong lanang kon tuwek. Wong wis kodrate pangeran kok. Wong lanang kok ijik iso nyambut gawe, ijik iso ngasilne dhuwit iki ngestri ra kenek mandeg lho Dur. Mosok man. Wis to ngaku wa salat to 5 wektu dzikir mung ate lambene kecap. Nek wong lanang ijik doyan wong wedok kuwi biasane go iso golek dhuwit ndak iso. Wong lanang kok kon mandeg ngestri ndak iso. Ndak iso man, ndak iso. Lah ya ngono iki piye to ki jane.
Urawa do beset getih. Getihe mili, kulite do beset lah kok Dursasana trah ya wayang. Su mandeka su. Enten napa? Perangmu model piye? Kowe iki jane perang model piye? Ngejak cara irama iki piye? Cara gending irama piye? Lah napa lho? Perang kok malah karo omong-omongan iki lho. Lho, terobosan denggelmu iki. Perang iki mbok sing tenanan. Engko kula kalah. Lho rasa wong sipati prajurit iki ora wedi kalah. Perang tenanan. Ya, tak perang tenanan kula. Mang tunggone teng mriki lho aja ning ndi. Oh, ndak. Aku ndak ning ndi. Nek ra tak tutne iki bahaya cah iki. Wedhuse ngejak perang tenanan. Wedhuse sapa? Ki lho kek Sengkuni. Perang tenanan ya wis rada nganggo tenaga sithik ya Man. Ya, nek ngono yogane nabuh ndak sampak alon-alone Man. Ya. Ambro rutuk tanda sabetake tanda uncalake tak gentung bersasana jaya bersasana bersasana unggul gedang goreng glak-glaken mulai nganggo tenaga jan nganggo tenaga wedhuse ku nesu Man ayo liang rutuk tanda sabetake tanda untalake bersasana jaya bersasana jaya gedang goreng Trisasana bongkok, Trisasana mati. Dewa Narpati tuwin Areswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Dyah Banon sinawi malane leket ing jagat gelak laibun parsmaing jajelat sukertaning bawana Anoman ora mendon ning malah sangsaya Handadra wis wani duweni gegayuhan bakal jongkeng palenggahan keprabone Yayi Prabu Duryudana.
Isih kurang trima malah Kurawa diajar aji ngajar kewan bangsat elek. Kurawa bisa mbok undurake, Kurawa bisa mbok endhangake biantenge tanah Jawa Prabu Baladewa Trala Nenggala cepak swargamu. Rajang ing Kahonawadya sanggap keprabon prangkang Obra Markata kowe rajal nek Kurawa sing maju tak diadake ora apa-apa nek nganti sinuwun Mandura Prabu Baladewa sing maju nganti Anoman kok wani ngadepi dosa apa sing tak sandang apa meneh ngetokke pusaka Kyai Nenggala peparing saka Bathara Brahma ya Sang Budawaka nyawa dienggo dolanan dadi atur adeng ratu Gusti kuwi Prabu Baladewa nek pancen kendel oyakan playune Anoman golek ana aku ning negaraku Loji Tengara Loji Tengara Loji Tengara Loji Tengara sing wis bali ya Sang Resi Mayangkara. Piye sakwise kowe ndak kongkon lumarap ana keraton Ngastina njaluk keprabon utawa dampar ratu ngene Sinuwun Duryudana. Sumela atur do Sang Prabu, Prabu Tongtong Sebil Gedwel Beh kadiparan Anoman. Kula sampun kelakon lumarap wonten ing Stinggil Nagari Ngastina. Teng mriku wonten Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kula sampun matur badhe nyuwun ngampil utawi nyilih wujudipun dampar keprabon negari Ngastina. Aturipun Anoman utawi Resi Mayangkara ingkang kados mekaten ndadosaken duka Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Ngantos ndadosaken dredah minggahipun Pancabakah. Kowe perang mungsuh Kurawa. Kurawa saged kula unduraken nanging Nalendra Mandura Prabu Baladewa ingkang maju menawi kula ladeni kasetenipun dosa menapa ingkang kula sandang. Napa malih Prabu Baladewa ngedalaken pusaka wujudipun Kyai Nenggala. Kowe ora wani boten wantun. Kowe mundur, kula mundur. Bah, ngisin-ngisini rombongan, Man. Kowe ngisin-ngisini rombongan. Kowe apa ora isin karo Patih Bawarsari? Nek ku ngelatih pencak kowe iki piye? Tanganmu ati besek kabeh. Kula ajrih. Kowe mbiyen wis tak kei aji-aji lho. Aji napa? Lembu sekilan. Nah. Lembu sekilan niku napa? Loh, kowe lali mesti gogrok aji-ajimu kuwi. Bagong Patih Bawarsari duwe aji-aji jenenge Lembu Sekilan. Lembu Sekilan niku
Upamane kowe perang kowe dibacok, rumangsane sing bacok kenek, ning ora apa-apa, mergo apa? Mergo kurang sekilan. Haji lembu sekilan. Nggih, kowe dibandem watu, rumangsane sing bandem iki kenek, ning kowe ora catu, kowe ora apa-apa, mergo apa? Mergo kurang sekilan. Ngono lho dayane haji lembu sekilan iki. Nggih. Ning wis tak udari, wis tak lolosi. Aku wis megah duwe haji lembu sekilan. Lah sebabipun aku pas rabi mbiyen pas manten pertama. Kuwi rumangsaku wis kenek, lah kok kurang sekilan. Kapan metenge, Mar? Ki opo to ki? Ning nong. Mundur. Ya, kowe tak maklumi, Mang. Mundur. Prabu Tongtong Sebil Geduwel Bek sing ben maju ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Mandura jenengmu Baladewa. Nyau ora? Kowe sapa sandanganmu ratu? Ya iki Ratu Loji Tengara Prabu Tongtong Sebil Geduwel Bek. Wah, pure ciduk dawet. Wani arepe bedah negara Ngastina. Apa ngabamu? Ayo. Pujangga Kraton Loji Tengara melayu weruh pusakamu Kyai Nenggala. Ning nek Prabu Tongtong Sebil Geduwel Bempok tamane Nenggala. Kowe kok iso nguntapne nyawane Tongtong so tak sembah idridran tak guroni kowe. Kowe tak tamane Nenggala mesti bakal mati. Ora, kok iso ora? Mergo bengi iki lakone duduk matine Petruk, ngono. Arep mbok keneki Nenggala pung pira ae to? Ora bakal Tongtong Sot iki mati. Gembelun ndasmu tibane Nenggala ilang nyawamu Tongtong Sot kowe. Sing mamancing edan-edanan untal kaprapal Prabu Baladewa. Sajake ratu kae lagi cinaketing Dewa Winong wong ing Bathara. Ora teges Baladewa wedi ning aku nyimpang dalan. Ora ana sing bisa nulungi nasibe Prabu Baladewa kejaba mung adiku Ndrawati Yayi Kresna sing dadi titise Bathara Wisnu dewaning kayuwanan dewaning katentreman. Kresna aku ewangono. Yen kowe ora gelem ngewangi kakengmu, kowe ora tak akoni dadi tulurku.
siji pesti loro judu telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya wis tinata marang ngersaning Gusti Kang Mahanasa. Arep ngendelne lenggalamu, arep ngendelne luguramu. Menungso ki nyawane sing nyekel sing kuwasa. Aja adigang adiku ngadiguna kowe Baladewa. Wis sajake wit biyen ki gedhek antuk pidak jempol karo wong-wongane Kurawa. Aku arep ngilingke kamurkane para Kurawa lah kok malah kok ewangi. Tong-tong sot ora bakal mundur. Sapa sing kira-kira mbelani angkara murka, tong-tong sot sing dadi musuhe. Ora mikir sembrono supaya dapat ketika iki Bambang Purantadewa. Langening kalangjan aklar pandamun kar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan padaring purnameng kegono dasare mangsa katiga ing selak lekku ngombe. Aku Bambang Purantadewa satriya kabur kanginan temul mega akeh kudung langit ora bakal mandeg lek ngidri jagat ibarat mubeng-mubeng kaya kinjeng lumba kaya ula kobra muter-muter kaya helikopter. Anggonku bakal puruhita, anggonku duweni niat bakal suwita marang Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi titising Bathara Wisnu. Aku kepengin ngundhakake kawruh, aku kepengin ngundhake ilmu. Aku kepengin ngundhake pengalaman merga Prabu Kresna kuwi titising Bathara Wisnu kang wegik, kang wasis, kang kesdik sing dadi paningalih wis ngerti sadurunge winarah. Jarine kabar kang sumebar pawarta kang warata Prabu Sri Bathara Kresna kuwi Ratu Negara Dwarawati. Purantadewa bakal sowan ana Dwarawati tak temonane, tak suwitane, tak guronane.